rencana kurdo mendak kala sirna Beksa Kudo Mataram Daksa Kajeng Amor wani hamni witi hamamuji mengilahi kalis kudo lan rencana kudo Iya. Yuk. Beksa Kudo Mataram. Ayo yo. Ya. Us. Ayo. Ut. Ya. Oh. Ja. Ya. Iya. Yo. Us. Oh. Us. Iya. Oh. Iya. Sa. Ya. Iya. Oh. Yo. Os. Ya. Us. Sa. Ya. Os. Iya. Atur posisi. Lah. Iya. Yuk. Tutur manis sing gawe sliramu ngangenake ora ngira yen bakal rasa tresno nganti saprene rino wengi tansah godho ati setya janji sehidup semati ora ngira amung sliramu sing dadi
kembangi hatiku kang tak puji kang tak puji tresno tresno suci kapan sang iso dadi jawiji Katon kudo katon kudu Hesmane tutur manis sing gawe sliramu maremake ora ngira yen bakal nino wengi tansah godho ati setya janji sehidup semati ora ngira hampung sliramu kang dadi kembangi hatiku kang tak puji tresno suci tansah iso dadi jawiji yos lah lah yo oh ya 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 yo lah ya ho yo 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 yos ha yo tresno kang sejati karo lah yo yo susah senedian bunga kembangke tresno bunga susah dilakoni nadyan ora janji tak tunggu tak antu sliramu kapan bali rasa
senadyan ora janji tak tunggu tak hantu seliramu kapan bali hati rasa tresno senadyan ora susah sila honi senadyan ora janji renang rembulan saksi hati tresnaku mongsa wiji bos esok injan mas sorene sonten kula benjang mas ketumen sinten saben dina nelongso ati gelo lan juwo sak sulae tansah disiya siya
Bakso kuda Mataram. Yo. Cipro. Oh. Yo. Oh. Iya. Oh. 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 Oh ya, ya, ya. Dari mana? Oh datangnya lintang. Dari sawah turun ke kali. Dari mana? Datangnya cinta. Dari mata turun ke hati. Hore, hose, tak hore, hos. Idul, Yo. dul, idul, Oh. dul, idul. Hei raki, hei rahe, hei rahe, hei rahe, hei rahe, hei rahe, hei rahe. Hoi. Iya. Iya. Iya, iya. Hoi. As, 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 Yeko, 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 yeko. as, as.
aja raisi ayo aso pusakane wesut kyai samandiman rapa sing pupus sing bareng alas roban iyo iyo berangitan saya rame iyo ha padha sedih sakarone iya yo Sepuh burung dadi. Iya. Terus iya Yo. Gapyo kamping plerak bilang bilik sopo waspada no bocah kuwi gawa opo solae setiane pranyata kang semaki Krisna Duta. Watso turu sore mangkop akeh puji wani kepyo kaping plera bilang bilik sopo waspada no bocah kuwi gawa opo Yo, alon. Yo. yo Waksa Budo Mataram. Waksa Budo Mataram. Yo. Memang kata warnanipun babak kalih. Iya.
Siti mau request apa boleh silahkan. Ya. Ji, monggo Mbak Siti. Oh, nggih mengke mawon nggih. Nggih tasih sesarengan kalian audio sound system J Pro. Wah, ingkang mapan wonten ing Cikal Papat Bangun Jo Kasem Bandol. Wah, mantap iki. Mas Nur esuk nek BK mulai job aja lali. Kowe ngundang J Pro. Mama Suryanto. Oh iya. Kuwi pecute jalukan Mas Kejung ndak. Kuwi kok neng loro pecute ngadeg kabeh. Wah, Karo kae lore lho. nah, saya tak akan juga ki sing biru ya Mas. Wah, aja kuwi aja juga lho, Mbak. Ora Oh, iya. salah le Ya, nyekel. kleru gagange. Yo, mawar kuning bosa. Oh, Ji. Ya. Monggo. Mengke nek nyikel lor joget anaknya dijak ya Mas Panut. Selamat datang Nyi. Oh ya, Net. Oke, wo anaknya wis dijak bapak. Nek tak Oh, kira tak kon ngejak Mas Panut ya, Mo. Oh, Oh iya. nama bapaknya Pak Mas Manut. Hah? Lah pripun? Woi, ora mirip, Pak. Oh. Yo, Mbak Ayu, Mbak Siti, Mas Agus maju di depan yo. Kita bergoyang bersama. Mumpung cuacanya mendukung. Ya, Cerah ning iki. cerah ceria. Kanyen udan deres ki. Udan yo ora apa-apa, wis wae. Ning sak enggon. Cen nambo ki gampang udan kok Mas. Oke. Lagunya tadi apa Mas Nur? Mawar kuning, ya. Kemarin ada request mawar biru, sekarang mawar kuning, ya. Oh, sing tumetes ngono ya. Oh, ya. Aki seneng sing cerah-cerah Dari saiki. mawar merah muda dan biru sing ngurung. Oh, pink urung ngono. Iya. Oh, nggih sugeng rawuh Pak. Pak Anton. Oh. Kayak Oke. Monggo, Pak. Kayak ageng ngitung iki Pak Anton. Lenggahe ageng riki, ngitung Pak. iki. Pak Anton. Sing perlu dibidik sik endi iki? Pak Anton lenggahe ngriki Pak. Riki Pak. Hah? Yo Mbak Siti. Atiku ganggur, munggah mau Piye, do. Pak? Iki nganu do mengucapkan selamat Arda. ulang Nah tahun. kok munggah meneh iki dikon midun kok ya. Mas Nur ki arep dadi iki mau aku mah. Hah?
Oh. Lek Yanto tadi mau nyanyi Tak kesukaan dangdut. celeng. Lek Yanto bose Jibro mohon nyanyi dangdut jare. Oh, ayo Lek. Duet Mbak karo Safela ya oleh medun kene ngancani aku. Yo Mbak Safela juga boleh. Yo. Lek Sigit sukses ya oleh, Bantung Bende ya oleh, rapopo, boleh saja silahkan. Ya. Hah? Si semua. Oke. Lek Yanto? Ya, monggo Pak Anton. Pak Anton ini biasanya lagunya. Wah, Legahe riki, Pak. Legahe riki. ngerti aku. Selon riki, Pak. Mriki, Pak. Aku Pak Nur ki. selon riki. Pak Nur ki biasanya abang-abang karo biru-biru. Kayak dikon ngejol ke duit. Tak disaponi. Oh, lagi dejol ke? Tebai sik. Ya Mas Nur. Dikasih lagu dangdut atau campur sari? Monggo Yo. Pak Anton biasanya nyanyi duet nek ra yo piyambak. Kayak Madiun ngawi gitu biasanya. Nah, iya. Yo, monggo Pak Anton. Nggih. Dangdut sih. Oh, Yo, oke. Saya mau menyumbangkan sebuah lagu Nur. Lagu zaman biyen yang Jenengan. Lawas banget iki. Kayak apa jenenge? Lali aku. Lah, Sendi. Singkong dan keju. Oh, iya. Pengadilan Negeri Bantul. Pengadilan ya. Cinta. Jenengan. Yo bersama Mbak Ayu. Bu Ayu. Sekarang panggilnya Bu Ayu. Mbak. Mbak. Oh, Bu. Yo, Pengadilan Cinta bersama Bekso Kudo Mataram. Langsung. Langsung aku Saya nyanyi. ngerti ki Pak Joni dhewe kok lagu iki ki. Aku nyanyi rada ditutke kok. Tak tahu kan yang burine. Oh, Mbak Safela. Ya. Ya nanti duet bersama Mbak Safela. Oh iya, Mbak. Wah, nek tiap-tiap Kan ana BKM, ki, kowe ora kanggo kowe. pokoknya nek tiap-tiap BKM pentas ki artis-artisnya podo hadir. Weh, iya no. Matur nuwun nggih. Heeh. Mriki mawon kula pekewo he, Mas. Oke. Le ajeng mandap niku lho. Oh. Betul apa? Ya. Sini. Oke. Yo. Nggih. Sik. Kok ndak bojoku dipecat? Iki ora nek gedru. Nek gedrune nyokot ora wis. Iki taruhannya bojoku e. Hawi mau. Pamit Oh. nggih. Ya, oke. Yo, dikucuk. Nek ra mergo kowe kursiku ora oleh tak indak-indak ngono kuwi lho. Aku ora nggo sandal. Tak kira ora iso medun itu Wasno arep golek ke ondo. Situ ora. Yo, Ya. Pengadilan Situ. Cinta bersama Mbak Safela. Yo. Hah? Aku sih kelek. Bersama Jibro Audio Sound System. Untuk apa kau bersumpah bila mengotori bibirmu? Walah. Seandainya dunia ini ada panggilan cinta, hanya engkaulah yang akan kutuntut atas kemunafikanmu pada sikapmu, atas kemunafikanmu pada dirimu. Suruh kau sirami dengan segelas waktu agar tumbuh benih cinta di hatiku. Tapi kali ini racun yang kau beri, kau tancapkan duri cinta di hatiku. Sungguh pun kau tak belas kasihan, suara hatimu layu dengan cintamu. Untuk apa kau bersumpah bila mengotori bibirmu? Seandainya dunia ini ada pengadilan cinta, Ayo masuk. hanya Aku
belas kasihan, suara hatimu layu dengan cintamu. Tiga lagu lagi. Waduh. Lah Pak Anton siap kok. Mengko bayare tak pek bayare sing jaipong ya Mas. Wis buka dompet kayak. Alhamdulillah wis tanda-tanda pik. Mas Agus gabung duet sama Mbak Safela ya apa. Sing biasanya lagu-lagu sekarang lagu modern. Nggih, derek. Ayang-ayang boleh. Gala-gala boleh. Lek Yanto piye lagu apa Lek Yanto? Oh, iki spesial golek Yanto wis. Dangdut. Oh iya. Oke. Apa Pak Guru? Saking ngomongnya Manut. nggih, saking ngomongnya buku nyanyi. Ayang-ayang to Ayang-ayang Mas, ya, dadi. ra ngandel kok sampean iki. Oce. Ayang-ayang sing nang dhuwur kan lho, dodol kan. Wah, ayang. Oh, ayang. Ah. Cemandel kayak. Oke. Yo, oke, bersama Bekso Kudo Matram. Yuk. Jibro Audio Sound System. Gianto Production. Oh Gilang Mas. Oh Gilang Production. Lah jenenge abose jenenge Lek Yanto tak kira Gianto ya. G iki apa artine mau? Alah ora do mongi kok ya kleru biasa. Gilang Production. Oh, ora ngono. Aku ora kuduman kaos dadi aku ora ngerti. Ora Oh sampun. Nggih, Pak Anton nembe nyiapke ubur rampe kagem nyawer. nembe buka dompet. Nggih. Alhamdulillah buka dompet kok suwene ram ki berarti sini ya oke ya Mas. Nggih, pandel watono nggih. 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 Legane Yo. lho Pak. Nggih, unjuk-unjuk riki. Yo. Lagu Mas Gon, lagune del ngono ayang-ayang iki. Yo. Heeh Mas. Lagumu jare. Lagumu. Waduh. Wah, saiki ning ganti to anu saire. Lampo kowe dhewe kok sing anu lagumu. Yo. Sik. Ndane apa iki? Oh, drame ucul. Iki sing ngedrap iki ketara anu ucul iki. Ya. Oce. Heeh. Os. Ayo Mbak Ayu. Goyang Mbak Siti. Os.
Iya, terima kasih Terima kepada Mbak kasih. Safela Fajarina Yes. yang pada malam hari ini telah Yo. menjadi bintang tamu kita dalam Yo. Dari jajanan mana Bakso ini? Budo Mataram. Ya, Safela Iya. dari Dari ngendi yo dari Aduh, omahe kuwi to lali. Mas kowe iki kok ya. dari minggir. Tiba. Sudah yo Mbak kuwi lho. Safela Fajarina dari Sedayu Bantul, Oke. Jakarta Diningrat. Yo. Tentunya tidak lupa juga di tempat Golek apa? terima kasih kepada G Pro Audio Sound Systemnya Mantap. Indonesia. Golek apa iki ki? Iya. Seriake golek apa iki? Dilongin apa lagu sepisan le Mas? Apa iki? Oh ya. Oh tipis-tipis bae. Yo. Yo dilongi siji sikik wae ku yo Oke. lagu. Yo 3 2 1 Cibro Audio Sound System Os. Oh, bersama Bekso Budo Mataram. selesai. Ya. Bos. Iya, ayo barokane. Lah. Arah. Selamat mawe. Minta aqua gelas. Request Mas Roman. Iyo. Kene penuk Mas. Lah. Mari. Yo. Boleh. Iyo. Oh, lah. Ayo. Woi, sok numpak lah, numpak. Kene iki. Sing pinggir kula iki. Wes. Aja. Ora lara. Ora lara. Ayo. Ya. Yo. Jan ora krasa babar blas. Yo diteruskan apa? Diteruskan nek rampung le jane lah. Tolong kaki Wes. Iya. Aja. Wis. Oh, sesuk resot gaji lho, Dek. Yo. Ora lara. Iya. Ayo le. Iya. Wah, jebret balik perang ya. Iya. Canda. Iya. Mari. Tolong. Ayo. Ayo urung Mas. Ayo Mas. Sembuh. Oi. Bos. Lanjeng, Mas. Iya. Tolong Mas. Iya. Alah. Ayo digawe kok dipang dulu. Wah, kok laku dhewe to. Iya.
Ari. Yo. Iya. Bersama si Bawang Ganteng Lurik juga si Bawang Sakti Momoy. Terus Ganteng. Iya. Aku pengen ketemu. Iya Mas. Saking kowe wis kadung gawe Sak jujure aku kangen sliramu. Jroning batin tetangga jare wis isih. Pancen kangen pasang gunung ra bisa ngombetuk. Ning sakjane aku wis paling nrimo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen gawe lara ora trimo aku ora trimo. Yen ayu pancen kowe sing paling ayu. Yen manis pancen kowe sing paling manis. Nanging tutup ayune Iya. nanging tutup manise sing kena gobrayan selawase. Aha. Aha. Ayo yo Aha. Aha. Daksa kecil.
Yo. Us. Hei. Ya. Iya. Kaya popo lan satelit asaku terno kolan insen iya iya Us. Oh. Sepuh. Iya. Iya Mas Dali kok buat kayak Mas. Wangkal, wangkal. Iya, iya. Iya, selak esok, selak esok. Wah, biasa dulu kok mangkal lagi. Wah. Bela Terusane. Rasa. Raket tangan. Iya. Iya, iya, iya.
Iya, iya. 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 Oh. Oh. 이제. 오.
Tolong dibantu mas, tolong dibantu mas, mas. Yuk, yuk, tolong, tolong, tolong. Yuk. ayem keturutan opo kang sinetyo Bring gading
Iya. Woi, sembuh. Yo. Ayo. Oh, iya. Iya. Oh. Iya, sembuh. Ayo. Iya. Oh. Iya, minta dibopong oleh Nur Rahman. Ora situ. Iya. Oh. Yuk, tolong dibantu. Iya. Ayo tinggal satu. Oh. Yuk, Agus. Iya. Iya. Agus. Yuk. Oh, sembuh. Yo. Apa? Yuk. Mas. Yuk. Yo. Iya. Agus. Iya. Oi. Apa ati iku ana limang perkara. Kaping pisan maca Al-Qur'an sapaan. Kaping papat weteng kira ingkang luwe. Kaping lima dikira wagi ingkang suwe. Masalah sawijine sapa bisa anglakoni. Insyaallah Gusti Pangeran ijabah. Iya. Sembuh. Iya. Selak sore. Iya. Selak esok. Ayo. Iya. Ayo. Oh. Ayo le. Oh. Dos. Ayo. Iya. Wakal. Ayo Gus, balik Gus. Yuk. Bablas ya. Yuk, tolong dibantu yuk. Iya.
Yuk, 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 yuk. Oh. Iya. Gak ada.